Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi ro Kurawa ta? Kono bali kono, kula tak tandangane. Aku ngesak dit 500 ora rasa-rasa ora wedi kok. Lho kok mung perkara ngesak dit 500 kok rasa-rasa ora wedi. Cah kendeli ngene iki. Sing penting ndek sangu. Ana mulai kono tak tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Iki perkara kowe engko ndit aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggere kowe mlebu angkringan, aku ya mlebu, ning aku sik sing mlebu. Oh iya. Kowe ning njaba sik. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya, heeh. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing mau nek sik bayar aku. Oh. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, ta? Kowe mau nek ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Prawadaladewa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, Le. Kowe nek melu aku ki kena ning kulinakno meper mubal babaling kanepson. Wong nesu ora apik. Nek kowe muni-muring ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna kuwi janjane sik tok goleki apa? Men do ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to? Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane. Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelar papan, Begawan Durna, Patih Sengguni, Dursasana kabeh eneng negara Ndarawati. Monggo tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa. Lan Kurawa saiki wis budal. Goleki kowe karo aku. Ha ning kene iki mung kari dipesthekke nek menang awake dhewe, awak dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Truk. Muni pisan iki kleru ora. Truk. Kowe tak takoni, kowe urip iki wedi mati wae. Hah? Kowe tak takoni saiki Wangsulana, kowe urip iki wedi mati. Nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe. Percuma. Kowe tau diwedang bapak ta, Truk? Hah? Wong urip ki dagang tuna andum bathi. Bathine nek bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau memis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. So nek wis titimangsane kowe tak pundhut bali, kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sik ikhlas. Ngono? Ora sembodo nek nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarake karo bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nek nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik percuma ora. Sik. Kowe kok ngesaki rokok iki dite sapa kuwi? Ngapa aku sangu saka omah? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak kuwi. Ketara ijo kuwi nah 2 3 4 kuwi. Kowe salawase ra tau tuku iso tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tantel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ora tau colong jupo. Ha kok ndirokok enak. Wong ki goe piye? Lah kowe juga dadi colong ndi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae pira? 50. 50 apa 100? 100.
200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi ro Kurawa ta? Kono bali kono. Kula tak tandangane. Aku ngesak dit 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok memper karo ngesak dit 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kendeli ngene iki. Sing penting desangu. Ana mulai kono tak tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Nah, iki perkara kowe engko ndit aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggere kowe mlebu angkringan, aku ya mlebu, ning aku sing mlebu. Oh iya. Kowe ning njaba sik. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg, aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya, heeh. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing mau nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik. Mangan, ngombe sak kampunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Aku nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir to. Kowe nang kono apa lunga? Agena lunga. Aten aku kepruki bakule, wis dadi sistem. Saiki kok nganggo sistem terus to, Gong ora? Rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petruk endi endang lara temon? Ra iso nggawa Pak, ra iso mboyong, merga direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki mung mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Kowe ngerti to watake bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa ora tau mes, bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine, heeh. Ya saiki dikongkon bapak ku ya ditotoi pati tenan, Tru. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku, heeh. Lho, lah aku duwe ora? Duwe. Tok ndasmu ora. Ngerti aku ku duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Wis sok langsung ditampa ning swarga. Kuwi. Nomor 2 mati madya. Kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka ditinthingi ala becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor 3 mati nista, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu, pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Apa ora mesake? Mula nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utama Ndeng. Kleru. Mak tratap aku. Aku ya mak tratap ngomong ngawur wis kene tandangi wong loro ya le. Wis sapa sing ketok arep goyong ndang lara teman pokoke dikukui Tru. Ya. Ben tak niati ngomah ya ming doyak-oyak mendring. Ha iya, aku sing sok mangsuli Pak Petro teng pundi? Duka niki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndedit kok ya, Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu, Tru. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ki padake gali pasar nek mengkon perange mesti siap. Ya, nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe cacing kaya kepidak menungso ngolet butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesti ora iso kepidak menungso. Piye to ngomonganmu kuwi? Aku gagas sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Engko ora tekan kene dhewe. Engko ora tekan kene dhewe ya.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya runanggono magawya gelarira wang-wang pancen nyata ngendikaning anak Prabu Baladewa iki rak Petruk karo Bagong to nggih Rekyanapati kula Petruk niki adi kula Bagong apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres namine Bambang Senet dinten samangke kepengin dhaup kanene ndang loro temon terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura wani sekecap padha sekecap iya apa ora ha niki mang takoni bocahe dhewe mangke ndak darani kula Mbati Bagong ngapa lho ora basa ngapa basa ya antilan ora ya jotosan ya basa sing ora peduli ora usah ngelekke aku iya apa kowe wani karo Sinuwun Mandura arep apa maju kene kok maju ya wani apa jake ora ngarep apa teh lho kok ming makte arep apa kowe pancen tak wangsuli ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunak-unak Prabu Baladewa warisane ora memang mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong bapakmu kon ngilo karo cengele ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye Semari bapakku ini sopan sithik Gong sopan sithik kowe minggatane cerewetmu minggatane wah urusane ora sang wedi to Semari bapakku aja kok digetak wong metu saka omah jegoki kirek-kireke tak beleh kok apa tak kirim kowe wah asem ora tak pangan karo anakku barang Gong ora apa-apa dosa disangga bareng sangga bareng dukulmu mlocot ora aja kok dunekke wong wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna kowe rene arep apa didhawuhi dening anak Prabu Baladewa kon nyekel kowe karo Petruk lho tenan ra Truk iki ketok saiki ha iya piye sapike piye ya mulai ya lho mulai piye wani padahal nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan aku penjahat apa aku wong kleru aku mbelani awakku dhewe ne kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan sapa-sapa tak cekel mbok nganggo utek Gong kasar men mangsane ora kowe iki piye kuwi ketua di plester kuwi nek nyapa dadak dipecah ndase apa piye kowe iki ketune patih ku kurang ajar ora men Mong hati-hati lho Mong hati-hati Bagong sajake wani karo Kurawa nah Tranto ngandhake Kartomarma ayo oke padake ayo Truk hati-hati lho Truk hati-hati iki sarep gelut lho Truk lho lah kok aku no ya mburine aku ya mburine ya kowe mburine Gong minggat wis krasa aku nek arep dartok paeka nuwun sewu carane sapi dijagal riyen Mbah nek pun dijagal taleni terus ajeng mangan nampake kula manut wani karo Kurawa sing tak wedeni apamu Petruk ora minggat suwarep aku tak kendharat dening tangane Kartomarma mang mriki nek arep kewirangan karo Petruk kantong bolong karo Kartomarma
matur wani karo Bendoro Parab. Terus le. Doro Tirtanata rasa kokian gunung tanpa kula. Wajib jajaran sekretaris bawah yo. Pitluke kok goblak-ablik kula capek tak dhewe. Gugu karepe dhewe sawange sapa sing wadya sing pabaratan. Laden Hayya Dharma Gati. Pangeran Pati Negara Kestiya, Kadang Sata Negara Kestiya. Rasa sok sumbar, rasa sok pamer. Heeh. Tiwas sampean bengok-bengok Pangeran Pati Ngastina. Tak antil pisan modar sampean kewirangan. Jajal po? Jajal po? Jajal ra apa-apa ning dituku. Jajal ming netek tok. Ayo, jajal piye? Kowe apa aku sing tekaning Pati? Manut. Petruk ya ikhlas tekaning Pati. Sampeyan yo kudu ikhlas tekaning Pati. Jeblok jajamu baraka. Aduh. Ejian.
dadi kene. Tibak-tibakku mocrot bocah kowe. Tibakno. So nganti babak kulite Petruk meguru karo kowe selai taun. Wow, papel. Bocah. Bocah, edan. Tak entuk kalau jekik. Iki apa iki? Saka maci cilik aku kowe. Ora apa-apa edan. Cokotke tikus wirok. Ora wedi. Ayo cokot. Ora apa Edan. Cokotke kodhok. kodhok kerok ngene nek didemek marai racun. Ora peduli kowe keracunan kowe. Hus. Hus kowe ora wedi. Lho kodhokku. Edan. Wis entek. Usakane sih ora. Wis entek. Aku wis paham karepmu piye aku wis paham. Durung ganti kok picing kok bleseke nang lemah menak wit kambil dhuwur banget. Sing tak inceng jane cengelmu. Lho. Ning kena Durma Gati ya kuwi bae bolak-balik ing jaman ageng sing Maha Kuwasa. Heeh. Wah, jan akeh banget iku Kurawa nganti gembrobyos. Iki urung sepiro ora sak pirangan sing urung maju ae terus. Ha iya. Ning tetep kudu aja wedi. Aja mamen Kurawa. Nek Prabu Baladewa maju, kowe ora iso nandangi. Asli? Asli. Tenan lho iki. Tenan iki tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman, salim sumpah. Oke. Bagong ora tau goro. Tak ikhlaske patiku mungsuh Baladewa. Wong sing tantang-tantangan aku kok. Oh iya. Iya ora apa-apa. Kowe lho, Gong. Ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik, aku tak ngaso nglumpukke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya? Iya. Ya, ngentekke es degan. Gong, mbok aku yo jajak kene. Kowe iki ndodot kok yo cethile ra jamak-jamak. Sangoni Ndara Kresna 500 kok blas ora ngekeki aku. Tak mau ya, Truk, degan ki elek ning mata. Oh. Apa? Aku ra mataku gedhe. Oh. Dadi ra apa-apa. Kok iso elek ning mata? Njajal keprone matamu. Setan. Aku mesti kapusan terus. Ayo, amuk Suramarta, Jawrata imbang yen padha-padha kae. Jah kula man. Kalah. Nggih pangestunipun kawon. Mungsuh Petruk kok nganti kalah iki nek aku isin. Petruk ki ming Panakawan, Petruk ki ming Batur kok kalah. Nyatanipun kawon. Badhe pun isin-isin monggo. Wis ngetokke daya kekuatan nyatane ya kalah kok isih dimenekke isin. Kalah ya kalah. Mundur penak. Kono ming karyakon. Aduh mati aku. Lho. Tirtanata inggih paman. Kowe iki neng Ngastina dadi Kurawa, ning nek ning negaramu kowe iki ratu. Nalindra tlatah Sindhu iki Jayadrata ya Tirtanata. Ratu kok kalah karo Batur nek aku isin. Kajenge. Mbok ben
Nyatane yo kalah kok dadak dunekke werna-werna. Alah yo kalah. Gajigul. Piye, Dur? Lemuk. Kula maju semangat luar biasa, Man. Kula ngerti nek mung cuwe Petruk karo Bagong, mulane kula maju tenanan. Mergo kula bengi niki ajeng menang kali Petruk karo Bagong. Bol meleset. Oh. Petruk niku tak kula getak gak mundur babar blas. Petruk mati dening aku. Niku kedepe ora. Kula tonyo dadane diek wonten pamrih kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus modal. Ning mboten. Sesek wae ora. Ha terus Kula gawake aji-aji utawa pusaka kula, Man. Woi, pusakamu apa aku urung tau weruh. Pertama tombak. Kedua kala jengking. Kala jengking yargo ngopo? Kala jengking nek gelem ngentup. Wah. Lalane gak umum. Nah niku. Kula entupe kala jengking gak apa-apa. Petruk mbel pudel lho monggo, Man. Ha iya. Pudel kula entup kodhok kelok. Kula betok kula templeke kulite Petruk gak mlonyo babar blas. Tikus wilok. Lupane persis sampean, Man. Kula ke nyokot Petruk gak apa-apa. Terus kalah. Petruk ngantem kula jeblet. Kula jajasi kula dibleseke tek lepah niku kula banter ora kapake iki. Wis pasrah mawon. Bagong. Bedek uwe dhuwur banget jeloki sirahku ora bres. kalah. Kalah, Man. Kowe iki kadang nata. Ngerti ra? Dulurmu sapa? Koko Prabu Duryudana. Koko Sinuwun Duryudana ki ratu ngendi? Ngestina. Lah kowe iki padha karo kadang ratu Ngastina kok kalah rupana kawan nek cara aku isin. Nek jala kula biasa. Ora isin. Lah. Isin go melem ilang. Lha niku nek isin mesti melem kok. Panjen kandan-kandanane nyaya tenan. Kurawa sapa sing urung maju? Watak. Watu titikan. Citraksi Keman. maju po. Mungsuhe napa, Man? Mungsuhe Petruk karo Bagong. Wah, kere. Heeh. Pun sela. Wis Kula sing ajeng maju metoke Petruk. rene to, omongan kok ning jero kotak rene. Delok rupane wis guyu arep mungsuh Petruk. Petruk iki wong loro saudon telu saurupan. Niku wong ora duwe niku mung wong kere. Heeh. Lah kok wani karo Kurawa niku wis jejelen nyawuk anu. Nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Heeh. Padha karo niku kepengin angok-angok sapiteng neraka jahanam. Mangkat aja kok ngomong ndak aku melu asma. Aku ngomongke kowe omong ki melu sesek e. Kula aturi sumikawan. Petruk. Edan kowe. Wani karo Susata Kurawa iki Raden Asu anu Harya Citraksi. Tinjau akhirat nyawamu barat. Kaget aku. Menungso kaya kowe. Lah kok dadi kowe ngobrabrik Kurawa, anggepmu kowe iki kok kaya wong ampu-ampu dhewe. Lenggah sik. Lenggah sik. Korsine ndi? Ora usah nganggo kursi, jumeneng sik. Kula tak omong. Omong.
kleru nggonmu ngomong tuthuk gundulmu pecah dadi papat kowe. Sampeyan mriki ajeng napa? Lho, nglabrak dapurmu. Nglabrak kula. Heeh. Sampeyan sih seneng wayangan mboten? Isih. Nek isih seneng wayangan bali. Lho, sebabe niki nek nganti piyai sing nonton iso akeh. Iso akeh pancen. Niki nek kowe nglabrak kula niku wong nonton kabeh do surak kabeh. Jualange petuk. Jualange goblok. Petruk kalah Ruci Traksi niki bubar kabeh, sepi. Terus ora ana wong delok. Luwe-luwe sing di omah kagol ora diundang wayangan meneh. Sampeyan ning kotak nganti bosok. Niku nek menang sampeyan, nek menang kula jelas niku do surak-surak do keplok-keplok sampeyan diajar kok. Sesuk diundang meneh mergo gayeng. Wo. Ngono ya? Heeh. Dadi nenek aku ngajar kowe piyai semene iki mesti do gelo kabeh, do bali kabeh. Ingone ora ana sing mangan. Sing di omah tuna, ya. Turah akeh ora ana sing mangan, ming bosok. Mergo Citraksi menang. Nek Citraksi kalah, piyai semene iki do seneng. Jualange dialem-alem sing di omah ya puas. Sesuk taun ngarep nek ewuh nanggap meneh. Betul. Nenek ngono aku cocok karo kowe. Ha. Mula Petruk wis penake ning ngono ya nek perlu senguri tuthuki ndase. Ya. Beben sesuk wayangan meneh. Ha. Aku njaluk pamit. Sing ati-ati. Kaya ora weruh liting telebuk. Kaya ora weruh le gelut kok wis mulih. Pun kok mulih? Pelajarane wis rampung. Jane piye jane? Man. Kula kandhani nggih, Man. Heeh. Niki kula wis ketemu karo si sapa? Petruk. Petruk kula tantang. Heeh. Truk. Kowe apa aku sing mati? Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora usah ngono to. Sing serius to. Petruk kula tantang wonten niku ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Terus Petruk omong kali kula. Ndara Citraksi, sampeyan seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kula kaget, Man. Lho kok ngono kata-katane Petruk? Aku isih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampeyan sakniki bali. Lho kok ngono Petruk? Lha iya, mergo nek sampeyan menang kalih Petruk, niku penonton semanten iki akeh sing saka pundi-pundi papan niku bubar kabeh, mulih kabeh. Karo do bengok dalange Petruk. Dalange pekok. Citraksi kok menang karo Petruk. Terus sing di omah gelo. Pak Kuswati. Lho. Kowe kok kenal? Lho, kula wayange dheke. Oh. Oh, ora. Ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kotak? Ora tau dienggo? Iya. Mula kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nasi. Nalar. Ya. Dadi nek menang kowe cetha ora wayangan meneh. Yakin aku do nganggep nek sing lakoke wayang ya ora waras. Apa ana Citraksi kok menang karo Petruk niku lakon apa lho tak takon? Ya ora ana. Mula tinimbang kula njotosi Petruk mongko Petruk kalah terus surat wayangan meneh. Aluwung kula ngalah ning tetep wayangan lancar, seni dan budaya akan menjalar di seluruh dunia. Ya. Begitu? Ya. Paham? Kula tak ngaso. Ya. Kula niku apa anane, Man? Nah iya.
Lho bener ta? Bener. Bambangane ra wayangan. Ha iya. Nek tetep wayang niku eksis. Eksis ya apa? Eksis niku penampilan terbaik. Oh. Ngoten lho. Sampeyan ora milenial. Patih kuno. Kuno ya ben. Klasik. Niki berarti Kurawa. Bose. Niki berarti Kurawa sing kajeng maju kula cegate aja maju ya, Man. Lho, lah ngopo? Mengko ndak ditanggap meneh. Peperange cukup semanten mawon. Nek nganti disengini sinuwun Prabu Mandura, kula tak matur sinuwun Prabu Koko Prabu Baladewa, nek nganti Koko Prabu Baladewa menang karo Petruk, Koko Prabu Baladewa ning kotak ra iso main. Pun ngoten mawon. Hah. Oh, sesek lho dadaku. Gagas menungso siji kae. Rumangsa. Citrakswar ndi? Arep maju perang. Rasa. Mlebu kotak. Iya, iya. Wila dicegati tenan. Anggere maju dicegati Dun. Menggari kowe sing durung maju le. Maju nggih. Sak madya mawon lho, Man. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngastina le. Cencang jenggot kroncal. Wong edan. Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Joget ki bebas kok. Arep joget cara piye sak karepku. Oh, Petruk nggih. Ndara Dursasana ya. Wah, ngedapi kekuatanmu. Mboten pamer ning pancen kekuatane Petruk ning wonten niku. Wah, aja kok Kurawa kok bawa siji. Ah, kecil. Maju bareng mara. Kula nganti kalah karo Purwawa meguru karo Kurawa 20 taun. Waduhan. Cangkeme. Ngomong liwat rison jeplak, ora dikancing kok. Ora kancing ya jeplak kok. Dursasana mungsumu. Awi. Sampeyan apa kula sing tekani pati? Wah, kelakon penjang kamu. Nyo, lho. Ngopo iki? Lho, piye iki? Sampeyan iki butuh napa? Nglabrak kowe. Lah ya nyo. Arep nabrak dikeke kok nyo, guys. Kendhone ngenten iki nyo. Bangane wantil pisan glecak isin. Sing dadi nyatane nyo. Lho. Nggon dodo apa nyo? Nggon ndas apa nyo? Mangantem. Kendel kaya kula niki ora mung lho apa. Engko ki ngomong. Nyo, Jatasa. Iya, aku ya kendel nek mung kaya kowe. Nyo ya. Oh, gondodo apa? Nyo ya. Mburi ya kena kok nyo ya. Aku jenenge ora tawa, pamer. Ngenten iki, nyo. Lho, dimatke. Ekeki sing rada suwe. Lho. Oh, ngene iki jane mungsuhe matke. Nyo, lho. Oh iya iki ya. Ya ya. Mburi wae ya. Kaya kula niki nyo. Oh iya aku ya wani nyo ya. Oh, isih ayo. Arep ngopo ayo? Mburi apa piye nyo? Mburi ya mburi. Nyo.
kendel e padake. Anggere ayo. Terus ya modar tenan. Nyo, nek saniki ngono mbakane kesel awake genut kuat-kuatan. Yo oke. Mano ta? Sampeyan ngantem ping pira? Kula tak ngantem ping pira? Pisan-pisan wae. Ya oke. Nyo, kula punjung. Sampeyan Bendoro pecah sirahmu. Mongmu sak banter-bantere. Matna sastra jenderalmu ateken Adi Jaya Kawijayanmu. Ampun nganti tumpang suh. Mengke ndak sisip. Yo. Pecah sirahmu. Mang pecah nek iso. Modar kowe. Modar ora apa-apa. Wedan. Wah, medicil mripate. Kowe iki mumet ora? Ora. Buyer ora. Sankas. Wedan. Pamer tenan bocah iki. Gagar otak kowe. Men. Kono ku aku pengen rasake gagar otak kaya wong pekok niku rasane pripun. Modar. Ora apa-apa. Wedan gentenan. Waduh. Mau janjine gentenan kok. Wah, modar tenan ya. Ayo kudu nepati janji, satria ora nepati janji ora ya. Ngati-ati. Oh iya. Wingi bar tak nggo ngantem dasape iso pecah. Wah, cangkeme. Kuwi ngedeg-degi jenenge ngono kuwi. Aku meng cerita. Wah, ning aku wis bacut don. Ah, cilaka ya wis ora ngomong wis ya. Ora nganggo omongan lho, ora. Bismillah. Oh, kuwi ndonga barang. Wong di agama ki apa-apa ki mesti bismillah sik. Ora ora di agama kok ya. Oh, nyo. Ut. Ha. Halo. Kurawa yurakan tenan. Oe. Ayo. Coba ora ana tongseng. Mesti mendo. Pindho lho kula. Ya, pindho. Oke. Yo, awas. Yo, enggak. Yo, iki nganggo mandek barang sik terus. Ora sah. Terusan kok. Oh ya. Biar. Pindho. Tambah wisan. Omong loro wae. Gang nyang. Loro wae. Ya. Riki. Ora diceneng aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Oh. Ora apa endi mau wonge. Oh, wis buyer dah iki wis. Ya, ngati-ati siap lho. Siap, ngati-ati. Sak kuwatir. Ayo, iya kusike iki tata-tata kok. Ayo, iya kusike tata-tata. Ayo. Modiar. Apa iku, Gong? Plempem banyu. Saka cor-coran. Kok mabyur men. Kapokmu kapan? Le. Dir. Kok nglecak le. Urek. Ya, babu. Jatahmu saiki, ya. Halo. Wow, lek ndasmu. Sirah diceneng kok diantil sak kaya. Dursasana nyambut gawe matane ora ndelok kengger ketiwasan kene kula sumangga.
ngaturaken ketiwasan nggih. Petruk saya ngombro-mbro Kurawa bubar sar-saran numbuk bentus nggudel bingung. Lampahipun Adri kalian pun Petruk kalian baganganipun ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Kula sumanggaken dhateng paduka anak Prabu Mandura. Wah, gugu karepe dipanuspaning jajalan. Petruk saya kinani Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyas karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat grete nenggala jeblok ketemu parate. Jaluk tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa e? Wih. Lah totok mudar ora. Kata-katamu lho. Aku ora ngerti mindak apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sik kiper? Hus. Prabu Baladewa maju terus sik kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teka, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Truk. Mosok. Kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Sing endi? Ngene wae yo, gelut yo. Ya ora ngono. Kowe iki ra tak kei dit kok gelut ta? Kowe mau lho nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Panusmaning jajaran sekretaning bawone iblis lanat Petro, Bagong ora minggat suwun karo tulade greten nenggala jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Muni ngono lho apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur. Hei, kowe iki reng kono. Kowe kakangku e, Truk. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lho apa aku arep nandingi aku ana muni mundur. Ya oke, ora apa-apa, mundur yuk bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Truk. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe wis muni to, nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama, swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki kowe dipethuk karo widodari. Wow, dupak sisan ora. Aku tak ngasuh. Ning njodite, "Mah, ana omong kok sik bayar aku." Ngapusi tak ajar kowe. Ora. Wes kowe seneng biasa. Omong sing bayar aku. Aku jek nang kono aku jek ngumbahke apa-apa. Dapurmu ora. Ngumbahke apa-apa piye? Wah, berat iki. Cilaka iki aku. Mongko kono nggawa nenggala e. Aku maju Bagong iki iblis lanat nyus. Klekek modal. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Mau ki omong aku kok tok nggo senjata. Nek aku mulih bapak getun. Ya. Terus? Titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya? Ya. Meling wae nek aku ora mulih 3 dina kok nyelamati tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modal. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku lho kancaku sapa. Wis rasa cerewet kowe iki seneng asline nek aku mati ya. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae jandare anakmu ta.
Ora ya, iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan lahire 9 sasi sekomana 6 sasi aku. Dapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimbok ngangki-ngangki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet tok senenge ra jamak-jamak. Wis kono-kono. PN gaglaken. Waduh. Ngono ya. Ya. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Heeh ya. Padake ora ngerti. Heeh. Ah. Iso lulus dilengkan lulus SMA. Heeh. Daftarno ning perguruan sing aja patiya tinggi. Lho. Iya ta iki? Ana niki ya perguruan tinggi. Ah ora iso ngene tiba ndak lara to. Oh. Daftarno ning perguruan sing ra patiya tinggi. Iya. Sing sedang-sedang saja. Ya? Heeh. Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Tawake semeter pira? Terserah kowe. Oh iya. Weh, sik. Kae ra wis tak tuku to, Gong? Heeh. Kok tak dolneh ya. Kowe cah nekat tenan kowe. Oh alah, Semar. Oh alah, Semin. Tare wangi kaya ngene iki mergo aku tok kongkon. Tare wangi anguk-anguk lawanging kematian. Mungsuh Baladewa iki mergo aku tok kongkon, Mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngiklaske aku ya aku tak pamit mati, Pak. Kok awakku mulur ya? Kok nganggo gelang barang iki? Truk. Belah iki merke. Wah, keprok watu ndasmu. Sik. Sinuwun Mandura to. Sinuwun Mandura mbok didelokke omongane. Wis, Gong. Iki kowe apa piye? Aku ya ora paham. Ora paham piye? Aku iki men ndonga ta, Tru? Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesek terus metu ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uije ora. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pramudita. Petro. Ayo Tantro. Ya. Wonten dawuh sinuwun. Iya. Petro aku golekno obat kuat. Lho. Sing ana tulisane beli kita. Pel kita kok beli kita. Ngawur. Amun suramanton cek, Tru. Goleke pusaka kok. Goleke pusaka. Oh iya. Ana nggo nenggala. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi nenggala. Iya. Yo. Pusaka kok apem. Iki watu ya, Gong. Wah, tak kira apem. Nah. Kowe tawur ana Baladewa nggawa glathi pramuka. Wagu ya, wagu. Ra ana, terus terserah apa.
Petro kandang malo wonten dawuh sinuwun. Tak goleke ramban wedhuse disiapke. Itu kowe. Ora ana e, Gong. Watonyo lho. Bambu runcing. Oh iya. Bambu runcing. Aku ya ana ari cilik banget lho. Engko nek goleki gareng malah rekoso. Nyo, yes, anane iki gelem ya iki, ra gelem ya iki. Lah lumayan iki. Ya, heeh. Maju kok. Wis dadi kaya ngene wis gleleng kok Prabu Dewa mesti kaget. Lho iki apa iki? Langsung pres ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasa. Aku ora oleh kentuke omongan, rasa. Begitu Baladewa bingung langsung but ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men ketok kaya nek Baladewa. Strayoli binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Januari. Halo, panon maning jangan sekencan panon. Iblis lanang. Iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Kuwalik. Menungso kenggonan iblis kuwi watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Kuwalik, kuwalik. Nulun nang mburi? Ora. Panos maning jajaran sultane bawane iblis lanang. Jagat Dewa Bathara jagat jembare ora jamak. Petro minggir baca ndasmu. Oke. Sapa-sapa dukane? Ayo, Baladewa, mungsuhmu iki Prabu Bale metu. Iki wae. Iki aku ngedep kaca iki. Wih. Ayo, amo Suramrata, Jaya dimejo. Wah, setan. Lah iki suarane iki ra Bagong ta iki. Aja ngawur. Iki Prabu Bale metu. Weh, cangkemmu ayo jojoh nenggala modar kowe. Sapa aku? Baladewa kowe. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Werawati. Wah, setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Werawati tak kecup pipine. Wah, setan ora setan asli takono bodo. Kowe Bagong modar. Iya. Nenggala ora temomo ning dadane Bagong sing wujud Baladewa. Alugara karo kon gletek tengah kurban. Woi ajalah. Petro. Wah, sia-sia tenan ta siji iki. Dadi Baladewa delete kok. Petro kantong bono. Pripun, Ndara? Baladewa sing kae nggawa alu, Petro. Aku golekno lesung. Goleke lesung. Goleke gaman, Tru, aja sembrono. Kowe wis mangkat? Oh nggih, ngestaken dawuh. Wah, jan engko tandange dapi-dapi cerewet. Mengkari ndelok ya. Kene sing gembroblos urang-urang bejane totoh nyawa ya padake. Lho. Pun jebol cagak gendera ngendi kowe? Iki wis cagak gendera iki. Iki lho, wis ngono. Wis katno. Ganggu wong ngombe es. Bayar urung? Urung.
Omong nek sing bayar aku ngene to. Iya. Weh, wong kok nglelengi ra jama-jama. Omong karo bakule nek ora entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 e. Wah. 500 kok apa-apa arep dituku lho. Engko isih tak nggo nukokke sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Tru. Oh, amargane ukurane sikile beda. Siji 36 siji 45. Kok iso, Gong? Ketindihan sewengi. Peredaran darahe ora lancar. Abuh. Diapune. Ndang ngono. Ayo, Baladewa. Iki apa iki? Iki toya. Cuwang yo. Kok dur cara Mandarin ora. Remo dening aku kowe. Lho, iki nggawa gentering apa? Hocah. Wotek Jawa. Wah, setan iki Bagong ngising-ising aku tenan iki. Iki nek ditonton wong kaya Baladewa mulai kaya wong edan. Aho acu. Wah, mutar ya wae iki. Prabu Kendel. Koko Prabu. Koko Prabu Kendel. Oh, Prabu Kendel. Koko Prabu ngaturi Kendel. Koko Prabu sampun kados mekaten. Terus mana? Koko Prabu. Kula ingkang rayipun Kresna. Ah, jagen Dewa Bathara. Andiku bocah berasa. Kula aturi sare kok Prabu. Iya. Hah? Saren, sare. Lenggah prayogi. Iya, Sayu Prabu Ndarawanti. Wis. Prabu aja ngengkok-ngengkok koyo ngene iki. Rada-rada sih. Inggih, Koko Prabu, inggih. Lenggah. Iya. Inggih. Kresna, kula nentaring dawuh. Kula aja percaya kuwi. Kuwi dudu aku, kuwi Bagong kuwi. Inggih, kula ngertos. Setyaki diculke. Oh, Prabu Sare. Yo, Kendel. Yo. Ora gelem Kendel mung duwe Setyaki. Iya. Weladi Mas Setyaki. Inggih. Kadangipun Kakang Garbanata. Garbarusi. Edan. Wah, bengi iki aku gawe isin karo ponokan iblis kuwi. Kresna, kepiye kabare? Kresna, kula wonten maring adawuh. Piye ndang lara temen? Lakon tak dawuh karo Lesmana Mandrakumara. Aku ki sing dawuh karo Lesmana Mandrakumara. Aja percaya karo kowe. Gawe pandal maning Betari Durga. Hus! Lambemu dhewe. Koko Prabu sampun kados ngaten. Kula aturi Kendel Koko Prabu. Iya, senjakipun Kakang nyuwun pangapura. Nggih boten dados menapa. Sing gedhe pangapura gitu, senjaki. Sing gedhe pangapuramu aja gitu. Basane dicampur-campur. Ya basa dewa, ya basa wong biasa. Koko Prabu Baladewa. Piye? Salah setunggal. Piye, Kresna piye, ha? Sing Baladewa iki aku, ku putih iki lho, awakku putih.
Kaya awake kok kaya Valentine. Wis saiki sak karepmu, karo percaya aku apa karo murimu. Aku gah kaya ngene iki. Koko Prabu, Nggih. badhe wonten atur saking kula. Ana pangandika apa? Nalika semanten kula pinanggih kan Endang Loro Temon. Heeh, terus Endang Loro Temon kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Lesmana purun menapa mboten. Aturipun anak kula Endang Loro Temon nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula pun Endang Loro Temon waton temanten kakung saged ngaturaken pepanggil ruba pepenginanipun temanten wanita. lho, njaluk pepanggil. Inggih. Apa Kresna? Apa Kresna? Koko Prabu Mandura ingkang menika kendel riyin. Siap. 86. Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggil ruba. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Sangajenging temanten kakung kedah dipun jogeti Wanara Seta. Wingkingipun inggih menika tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negari. Pangombyonging Dewa Bagus menika mawon. Mandiranan kudu bisa tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti Wanara Seta. Inggih. Tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Pangombyong Dewa Bagus gamelan Lokananta dinabuh Ratu Sewu Negara. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Sri Bala Dewa Narpati tuwe Nareswara Kresna langkung kalangkung tresnanira marang Jabanon Cinawi. Oh. Wah, yo. Yen adan sak tenane abot nanging tetepun Kakang kudu bisa minangkani. Kula semanggakan wonten Koko Prabu. Yo, Kresna, aku njaluk pamit. Ngantos-atos Koko Prabu. Bakal tak aturake marang Kyai Prabu Duryudana supaya ngupaya srasran pinanganten kakung. Inggih, istaka dawuh. Wis, aku njaluk pamit. Sembah kula ingkang ndherekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Sri Bala Dewa Narpati tuwe Nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Jabanon Cinawi. Om ira wang-wang. Koko Prabu Baladewa. Iya. Ana dawuh pengendikamu apa? Kaki Prabu? Lho kok kaki? Yayi Prabu Sri. Sir Bathara Kresna. Wah, Baladewa kok guyune kaya ngono. Kula badhe matur kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, piye Yayi Prabu Ndawarawati? Temanten kakung nggadahi pepanggil, temanten kakung nggadahi reruba. Reruba menawa? Reruba ya wae. Pepenginan mengono, Yayi. Apa ingin dibutuhake? Manten putri kudu nunggang gajah ingkang bisa tata jalma. Weh lah, gajah sirkus.
ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Ngarepe temanten Kangkung dibeksani Wanara Seta. Kethek putih. Iya. Mburine tontonan kasuwargan ya kuwi kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara pangombyonge Dewa Bagus. Wis ngono wae. Truk. Lho, kok ora Baladewa kok ngundang Petruk? Lha niku Bagong. Iya, aku wis ngerti. Lah kok iso dadi kaya ngono? Kula niku ya ora ngerti. Ayo salin. Salen piye? Lek dandane radong kok. Kula niku ngomong sambat karo Semar Mar aku tulungono, gane kowe tak labuhi aku tulungono. Prepet. Terus ngerti dadi kaya ngeten iki lek salen piye? Truk. Gong, goleki bakule es kon bayar sik. Ki nek ora bayar aku ora entuk rene. Edane kono 100 ndek susu ora? Ayo mesine duwe kok. Payune lagi pira? Kuwi senengane ngembe karo wong. Aku lek salen piye, Truk? Aku ora ngerti. Ya wis ora usah ndadak kuwatir, tak puja muga-muga bali kaya wingi uni Bagong. Iki saka dayane bapakmu. Mbok menawi ngaten bali yo, Bagong. Bolong dalem sinuwun. Yen aku rembugan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkarane niki. Iki mau mesti wae kowe durung mireng. Apa sing ndaturake marang Koko Prabu Mandura dereng? Anakku wedok duwe penjaluk. Penjaluke manten lanang kudu nite gajah ing Wisatata Jalma. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Terus mburine gajah kudu ana tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara. Wis kuwi wae ukawa pangiringe Dewa Bagus. Waduh. Ala apa bapak iso mujudi kabeh sing dingendikake sinuwun Kresna? Petruk, Nun, bapakmu kuwi ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyang endi kene bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau. Oh nggih. Nggih pun ngoten nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih matur suwun. Gong, pun bayar sik. Cerewet kowe ngopo ta? Ana sing ngekeki iki lho. Nek krungu mes ora dikeki to Petruk? Mboten. Bangeten kok kowe iki. Isih diurus. Cangkeme. Mana iki krungu lho. Isine 500 nggo rebutan. 500 yo akeh, Gong. Ha iya. Ha iya. Senengane ora kok nggo rebutan. Bagong diparingi, diwenehi Kakangne engko ora tak wani meneh. Nggih. Oh, Petruk wis. Pun nyuwun pamit kula tok golek kayu klepu. Lho. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur karo bapakmu ya ana kawan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati Petruk rene. Ora dikeki Bagong, mboten. Nyotampan ana kowe dhewe PN dhewe, dienggo jajan dhewe. Wah. Mulai. Aku Hus. wis kok. Kowe urung. Moh. Ya wis. Ngono kok. Pareng nggih sinuwun sing ati-ati nyuwun pamit. Iya. Kula tak matur Bapak. Iya, Bagong.
Napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Daru gedang Mas Debok Swasa pucine Parijata Kencana murine gamelan Lokananta ditabuh para wiyaga ratu sewu negara iya nyun pamit iya mungkin ndak kula lali lah iya nyun pamit iya kayu klepu Dewa Daru gedang Mas Debok Swasa pucine Parijata pengrite Dewa Bagus kali gamelan Lokananta kali anu nggih ratu sewu negara ya heeh sing nabuh iya sindane pira sakarepmu pun nggih iya bareng iya kayu klepu Dewa Daru gedang Mas Debok Swasa engko rak rene meneh kae wong arep njaluk dhuwite kok bola-bali waduh perang kemempengene lho ngopo dompetku tiba tenan kok heeh pajake cah tipis ana isine ora werna-werna sertifikat BPKB tak tekuki lempit-lempit cilik-cilik tak lebokke nang dompet mbok menawa butuh sawaya ilang kabeh sak duwite pira manut lho manut dengkulmu mlocot kowe ora sampun nggih Den ya sing ati-ati banget nggih ya contane tru ya